Allah. Rahmat dan salam juga kali paket dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita selalu sahabat pun awet saking juga langkung jam sing dan jauh kiamat. Amin. Gini kata pun sudah panjenengan kakak iki tidak aku doa sing jeng cakep kaping kali kaping ini kan pun keluarga tidak nyuwun dumateng Kang Puas dan kesarasan kami dengan ketentraman kami kali ini dumateng Ibu Bumi Ibu Adam Ibu dan Nabi Yesus yang kita mulai mugi-mugi Gusti Allah mampun meraih jeng dumateng ingkang kagungan hajat menika sering tenis kali selamine asal tambah panas ini derek ingkang sami katuran iki sedaya ingkang sajaran malih Gusti Rasul Rakar Putra lewat sekapatipun sedaya para nabi para wali ayat dan dari kita Gusti Allah